Udah kanangnya bingung. Wong kene kahanan ngene kok terus tablung. Ya kena tablung musuh gede kabeh. Ya ideal dan untuk semuanya ora oke. Kok ideal pripun kok? Ya semuanya ya ideal menurut. Ya idealnya kan ya gebak gede kali gede, cilik kali cilik ngoten. Cilik karo gede nggih plumblong. Lah pengen golek sing cilik kok piye?
Nggih yen enten. Aku minggu bulan itu kathah. Ya. Iya ta? Nggih. Kathahe semonten lho. Kathah sing cilik kathah. Lah nek mosok ya karo cilikan. Iya. Oke. Ora sama ning omah kita ya gede kok ya. Napa nih? Judulne. Oh, ngaten ya alhamdulillah judulne gede. Sehat ya Mas Udan? Pangestunipun ora dilerek-lerek niki. Ya. Demben iki susah sih jenengan tak jok ora iso ae. Lah jenengan ngejope pas tanggal rame ya. Iya. Jenengan milih kula mesti keri dhewe. Oh, boten kancane iki wis entek do kepayon kabeh nembe kula. Ya boten, kok yakin to ya ora. Boten nggih amargi nyarengi Nggih. Meneri kok nggih sasi Selon niku malah rame berenang. Ya alhamdulillah. Nggih. Dalu niki nggih alhamdulillah. Nggih. Pun saged pinanggih jenengan. Leres. Tunggal panggung malih matur Nggih. sembah nuwun. Menika dawuhipun Mbah Misuni kok. Oh dawuh Mbah Misuni. Tenan katek striteng aku nek ora Mas Ucep ora lho Mas. Oke. Matur nuwun Mbah Misuni. Nggih. Kasampun maringi rezeki. Mugi berkah barokah. Amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin Allahumma amin. Mugi Mbah Misni pinaringan panjang yuswa. Amin. Untuk anggenipun momong putra wayahipun. Nggih. Usahanipun nggih tambah rembaka Nggih. kemawon. Terus luar biasa kok. Luar biasanya pripun? Cobi panjenengan tulisane mburi kelir niku wah tenan kok. Tukune semene gedene kok ya. Tuku napa niku? Boten liwat mriku awak. Dari Pak Putih jenengan. Liwat dalan. Oh. Liwat mriku lek mriku kula. Akhirnya nek ngriting Boten keng mriku wau. Miyak anu bapak ibu ingkang katemben lelenggahan. nggih. Ngapunten enten sing kaget. Boten kaget panjenengan iki, Pak. Enten sing kaget barang kok. Celeng liwat. Ayo boten. Boten pripun kaanan ngeten kok. Enten sing kaget Nggih. ngestu. Sowan di dusun Sampen Desa Ngasinan Kecamatan Jedes, Mas Ucap. Nggih. Derek Mayu Bagyo hajat ingkang dipun gelar Nggih. panjenenganipun Mbah Misni sekeluarga. Keluarga. Nah, nggih. Niat menika nazar sampun kepengin ringgitan wiwit dahulu. Nah menika dipun tetepi wonten dalu menika ingkang akeh mugi enggal sehat walafiat kados wingi-uni. Nah, Nembe gerah to, Mbah? nggih nembe gerah. Namung menika sampun sawetawis radi. Insyaallah Nggih. yen berwayangan mangke sehat. Amin, amin, amin. Soale ujare nipun kaleksanan. Nggih, terus Nggih boten wonten danyang mutangaken nggih. jalma menungso utang Nggih. disekseni sedaya para ingkang kepareng rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika Terus. rawi-rawi rantas malang-malang putu. Mugi ujaripun Mbah Misni saged sah Nggih. wonten ing dalu punika Amin. wiwit saklaminya tansah pikantuk kamulyan. Nggih. Tenebihno menika panggoda pangrencana Pangrencana. cekat kacaketaken menika bagya mulya. Nggih. Keluarganipun nggih ayem tentrem, Ayem tentrem. sakinah mawaddah Warahmah. warahmah. Insyaallah ki apa ndonga iki dikabulke Gusti lah. Makbul. Wah rakyat aku ndonga awakku dhewe ra kabul. Lah dungane apa ora kabul? Mau pengen modok mboten modok kula. Apa kene tak odoke? Ah, pun mengke malah jenengan damel dolanan. Kaya apa lho? Diodoke awake maksude niku. Oh nggih. Paling ora najan ora modot awake, mulur karo modot naware lho Cak. Nggih amin amin amin. Nggih. Amin amin. Ini luar biasa loh. Malam hari ini juga disiarkan secara langsung Jack AV Multimedia. Wadah ingkang live Nggih. streaming dalu punika. Demang channel ugi. Lah, Kanca-kanca YouTuber niku kuwi kathah ingkang rawuh. Kula kaget ya. Nggih, arep mirsani panjenengan kabeh kok. Ora ngarepan kono kula kinten counter nika wae. Lah no. Oh, HP katin serentel ngoten. Malah konter. Kula kinten counter kok ya. Ya boten. Nek kanca-kanca ya antusias nek enten panjenengan tenan. Rintip oleh do antri kepengin rekam panjenengan kok ya. Alah nggih boten. Terus kalau mau pun enten sing moto panjenengan budhe.
digaweke banner 3 kali 4 meter dipasang di perapatan Ngasinan kalian wau. Gon moto niku disukani strip ireng ngandhap tulisane buronan. Masa ya buronan sementen to, Pak. Ngeten ya buronan tetep gak konangan. Lah wong modele sak alam donya enek sing kembarane lho. Yen dikeke banner ngoten niku, buronan kados jenengan cocok. Nek kados kula lho. Lah kok icik-icik rono, oh lah kae bocahe lho. Ketara modele enek sing ngembari sing madani. Boten nggih Gojek. Nggih, nggih. Panjenengan niku sekalian nggih. Sekalian kali sinten? Lah iki Kirangan niku wong ngetutke tok. aja sembrono lho, aja sembrono. Niki wong ngetutke kula. Oh. Iki mau nang ngomake jare iki aku dilane bojoku melu ya. Mula kok panjenengan ngetan ditutke ngulon idul tak kitone ngundi kula omah itu jebule ning jedhik tutke. Ditutke samare jedhinge dhuwur ora geduk. Bujuk. Niku dadi ditutke rono rene ngono. Nek boten melu teng jero. Nek temen teng jaba. Kene kuwi ana sebelah ban tak rungokke brebek kuping. Pripun? Wah aku yo. Pripun? Jare iki opo ya? Nggih, ayo. Niku mboke debik. Nggih, kok diaturi jumeneng. Nah, jenengan mawon ngaturi lho. Piye to? Jenengan mawon. Jenengan ketoke ora pati rukun karo mbok debik kenapa? Mboten napa-napa. Oh tenane lho. Musuh bebuyutan kok. Musuh dalam kemul. Anu dalam selimut ya. Musuh dalam selimut atau dalam kemul. Monggo. Nggih, monggo. Kepareng jumeneng. Kepareng jumeneng. Boleh to ya. Di sempat itu. Monggo. Aja diplerai. Ayo, digayake. Aja diplerai kok prok-prok iki. Selamat malam Mbak Sange, Mbak Limbo. Setahun tidak ketemu nggih. Enci. Nggih, jane kula iki bolak-balik nek masuk ke ngetan kula kejar jenengan ya. Apa nggih? Ada. Nggih ta? Nggih kok adeng-adeng kok sing dijak kok siji ora jenengan iki. Nggih. Jane enek perkara apa? Aku tadi ku ta? Nggih. Kali niki ta?
Nggih. Madhep ore. Nyapa? Hak tutuk. Nyapa? Terus aku nek marep rene terus pengen nyapa? Ora apa wis biasa wae. Men nyapa nek marep rene ndak men nyapa? Men nyapa men marep rene men nyapa mbek kakakno. Mbok kakakno. Mbok kakakno. Masa aku tak kandhane kancaku. Sapa? Iki loro nek kene. Sampe kancamu. Masa kuwi kancamu? Kancaku. Kanca apa kuwi? Kanca ngaji. Kanca ngaji kek kowe teko krok pira wisan? Alhamdulillah saiki wis ikrok 8. Bukan men. Ikrok iki kok tekan nyo. Apa iya to? Waduh. Sing kok gak ketok pinter malah goblok to. Tibake malah keblonyok. Tiba teko 6 to. Nggih mung tekan lembar. Lah nggih. Naik Quran. Ngoten. Ikrok 6 juz aman. Juz aman. Lebih Quran. Oh, ora kulo ngaji. Lah wis ora tau maca Iqra kok sing diwaca ya wis Eram. langsung digede kok ya. Mereka anak dileling kemaki ngono. Nggih, kijak. Tombok tenanan iki. Tombok apa, Mas? Menek ku loro. Lah nyapa, Mas? Mbok mbok gajeli apa to? Sing ndi to, Mas? Mbok iso makduk kene iki. Apa iya to, Mas? Delok tak tambanane. Apa iso? Iso Mas, aku iso. Tambane. Tak tambanane gorene kok tak dilat tak mute mesti mari. Loro mripat. Lah kok lara mripat kok aku keblathok, ngono kene tonggoku keblathok iki dilat dimut mari. Wiyen keblathok. Beleken iki didilat dimut mari. Ya dodone sesek. Padha dilus didilat dimut mari. Yen wetenge mulas. Padha diluse didilat dimut mari. Nah, yen anyang-anyangan. Saiki tak tekok sing anyang-anyangan sapa? Yo dalange. Kene pipise lancar kok. Lancar. Berarti sing anyang-anyangan iki yo. Di, ya buat dilat bokmut. Ora ketok iku nek Pak Dene moro aku ketokane acara. Opo ana obat kok dilat dicek mari. Kowe tombomu jarak iki mangga. Bingung iki bingung. Sing moro iki menungso apa dulu bingung, bocahe bingung. Sini. Nah, salin. Dulu. Balik dulu. Salin dulu kebalik. Salin. Ora kok. Kudu kuali gone, kuali sing cium tangan iki lho. Sing cium tangan kudune dhewe. Tenan to. Tenan to. Nangis kon, nangis. Ayo sing banter. Ngawur anake wong benang. Lah iya. Lu nangis sing banter ngawur. Lho, iki bingung. Tanggung jawab lho piye. Lah nyapa to, Mas? Nangis kok ya kok dikek 20.000. Kowe kayak nangis bocah kok. Oke, dokter nyilese. Nyilese. Aku disangoni bojoku 50. Bensin mau. Kok yang di bojo to? Lah rumah samu iki wujude ngene ya menungso ya. Lho. Kok iki di bojo? Duwe, Kok iki di bojo? duwe. Kok iki di bojo? Malah Iki penyekok. Awang takut dijawab. Bojomu ya wong. Asu. wong to ya. Iki ngawur. Bojoku yo ngawur. Yo wong. Lho lah kok takut. Nek aku takut kudune nek aku kowe pertanyaan iki sing jawab piye to, Cron? Lah iya wis jawab. Ini pertanyaanmu iki ketok nyepelekke. Lho, tapi Yo wong. Iki ora ketok nyepelekne. lah yo wong to. Wong. Lah iya tuh menjawab mau apa? Hah? Tuh menjawab mau apa? Asu aku. Amin ya Allah. Amin. Oh, Mas aku. Ayo no kene no. Kok ino piye to? Pamitan. Kosek aku ora lara. Aku ora lara anyang-anyangan jebok dengkep. Lho nek ra tak goceki ngono
cek yo weteng tembing Lebih. Bu rekep ngene lho. Balik nek. Ora. No ini. Wah, asline penasaran kok kowe. No. Kowe ki mbok ekspresi piye lho? Kowe mak meh tenan kok. No ini. No ora no-noan. Kae aku nang dalang ngene. Ngapunten lho Mbak kali, Mbok. Gede. Aku nang dalange. Kegedean semangku dalang. Marah ketok boleh. Pengatur ngoten kegedean. Ora apa-apa. Senammu sing gedhi. Oh iya. Sing gedhe wis tau, sing cilik urung tau. Nek dibenake sik kan Mas dibenake. Apa ngene dibenake ora apa-apa kowe. Wis kok benake. Dibenake kok yo. Benake ku apa? Kowe ora apa-apa kaya. Injih. Iki kok aja cacuk. Pripun Mas? Iki nderekke dalang sing kondang kaluka. Terus Raden Tumenggung Purba Sasaka Mangku Wanita 5 Rondo Sedaya wis liuda. Ya aja kok ya. Enggak malah kena pasal. ndak dalan lagi. Mung Etak-etae. mbok menawa. Jadi ketok-etoke. Enggak iya. Mbok menawa ya dalange ganteng ya. Leres saestu. Wah, jare critane Mbah dhisik. Pripun? Yen dalange pengen laris lancar. Nggih. Iki bojo ra cukup siji. Ngoten. Oh, lah iki. Jare Mbah dhisik. Estu niku nggih. Padha karo pelawak mulo kok cak uncek iki kok laris men lho saiki rumangsaku ning kono kae yo siji, nang kono siji. Piro to bojomu Kono iki? siji. Bojomu iki piro to? Oke. Lho lah. Semene iki bojomu akeh. Pirang-pirang Lah bojo. manukmu piro? Aku ora ndek manuk. Ora duwe. Aku ngopeni manuk tak pateni yo. Ngapa kok mbok pateni? Aku ngopeni brenjak. Terus Kuwi aku anggere nguyuh ning adike dilokke ogah aku. lah nang loke piye? Cenduk tir baru tak bocek modal kan. Lah unine penjanya ngono kok. Lah yang ngono doyan pas aku ora nguyuh. Lah aku anggere nguyuh niku manggung ngono lho. Cenduk tir aku yo aku yo. Lah nek ana Mas ini cendek ora? Kirangan. Heran to rumangsaku ki. Inji. Heran to kowe iki. Ngaturaken sugeng dalu nyapa Mas kok urung-urung kok wis ngembun. Panas iki. Ngembun kaya Nggih to, Bu. kaya padas. Saiki ngembun nggih. Nggih to nggih. Kaya padas wis salapane yo. Aku nggo glepo santai. Ojo klempo to Mas, mbok yo men anu sithik modern ngono lho. Apa? Sapu tangan ngono lho klempo. Alah wong desa sapu tangan. Kok kleru to? Aku kacu ngono ae. Nek kacu Kacu kok glepo. Nek cara mriki niku benten. Ya iki napa? Yen rada cilik niku kacu, rada Nggih. gedhe sithik niku glempo. Lah. Nek cara biyen nggo butel berkat nek Kyai Sepuh Kenduri. Oh, Rada ngeten. gedhe neh enten mle. Gedhe meneh napa? Petruk. Lah dalah yo ora, tek kucukno tekmu. Weh, Betuk. Betuk kok iso tak kutukno dekmu lho. nggih. Yang gedhe meneh betuk. Nggih. Nggih. Lu yang gedhe meneh napa enten ya? Kabeh boten wonten pun niku Oh. pol. Pun. Sing ngomong Keluarga besar Bobo Miseni. sing ngomong daleme iki sapa? Ngomongan slajruk lho. Lah kleru to Mas? Iki sing ngomong daleme iki sapa? Lah kleru to Mas? Kirane ning dalan kok. Iso daleme. Kleru. Kleru. Sing bener. Ono dalan. Dalane sinten? Dalane Pak Wisni. Lah yo kleru ta to. Kowe yo kleru to yo. Lah apa? Lagi sing gadah hajat niku Pak. Pak Wisni. Nggih. Hajatipun menapa? Tak Sayang, Mung lumayan anak nazar. mung anak dono dia. Nggih. Ngaten. Neng anak cacat. Sinten? Aku karo dalange yo cacat. Cacat Kowe napa yo dalange? cacat padha ae. Yen aku kena cetok cacat Nggih. fisik. Nggih. Lah kowe cacat mental. Iki tembi lho. Sing ngomong gajah yo sapa? Erang to. Ayo kowe ndonga sik. Kagem Pak. Pak Wisni Pak Wisni. setuaku. Sik, pinaringan awet gagahi. Amin. Awet sehate. Amin. Pinaringan panjang yuswane, lancar Amin. usahane. Amin. Amin ya robbal alamin. Ngoten ugi keluarga. Aku pun iki. Wamen. Sampe pundi?
Samen ngasinan. Nggih, sedaya pinaringan awet gagah awet sehate. Sedaya ayem tentrem. Alhamdulillah. Jan, Mas Uncek. Sampeyan niku anu to, Pak? Desa to, Pak? Samen niku dukuh. Oh, dukuh to. Nggih. Lah kok kira? Tak kira ki asmane Pak Misni. Ora. Lah kok ngirimi alamat Misni Samen. Ngono, kanggo koma apa titik loro lho. Lah terkenale pancen ngoten kok Mbak Misni Samen ngoten kok. Samen itu lingkungan. Oh, lingkungan. Ngaten, Kok kita asmane Mbah Misni. Nggih, Mbak Misni nggih Mbak Misni ngaten. Kakak saestu lho Mas sing mirsani lho marpe rene kabeh lho Mas. Lho, Yo iya, mosok ora madhep rene lho. niki Lah kaya ono sing madhep kulon ki. Pripun? Oh niki lho Mbah kan tuan rumah. Oh, bagus ini kamu nih kok. oh, ngaten. Oh. Oh, nggih, nggih, Bahuti, monggo pinara minggah mriki. Lho, Mbah, jenengane pun nanggap larang-larang. lah nggih. Kok dadak Lah, kleru. Ngoten niku sing ngatur kula mawon. Oh. Ngatur panjenengan. Lho, ya Mas ora? jengleng. Jembleng. Tombate pepeling. Nggih, selawat badal. Nggih. Iki pundutan ingkang hamengku gati. Kang Hamengku Gati. Nggih. Ingkang putri. Oh monggo iki matur Monggo. jenengan. Ingkang pundi rumiyin Ibu? Derek, caping gunung. Oke. Langsung Gunung, jengleng. Sampai Oke. Gunung Jengleng. Cocok ya caping gunung? Mas Uncek reok. Mas Uncek gulung. Ngantos dhuwur kacang mboten bali. Sip. Rumah apa tikus wae ya? Piye ta pas sore Dur ro? kacang iki lho. Terus Enek kene kan aja kok reok. nyanyi apa? Wong kene iki kota reok. Ya beda dong sih, ya beda. Beda-beda Ya beda. kene kota reok aku dadi isin lho. Iki reok kok Jawa Tengah beda. Soale reoke apa? Musa ulur kacang. Iki cocok nggih Pak Bu nggih? Reok iki lho, gagah gede dhuwur nek kok Jawa Tengah beda. Desa ulur kacang. Reok ini kok, reok ini kok ya. Ulure sepene kacange sepiro. Wis, sak mrutu gelem. Ora. Sebelum sawetawis menika nggih wonten nawala saking Balurah Ngasinan. Nggih. Bapak Dr. Andes Haji Anis Mukhtarom ngersake tembang Asmaranala. Oke, Ki jam. sok ben ngarep ki arep wayangan nggih nyuwuni jenengan lho Pak. Nggih, Tanggal pinten niku? Lho kok rencanane sih ajeng kula DP niki Pak Lurah. Oh, alah. terima Tidak nek Apa? biasanya itu si DP ki sing kejob, sing nanggap. Lah iki kok dalah. Beda dong sih, beda. Ben ra keliya kok ya. Apa ora tau kepayung. Ngono to Mas Uncek Mau iki. ya maju di DP. Ciri khasnya beda-beda, desa mawa cara, negara mawa panas. Iki ora ngono. Mawa toto. Mawa toto ya. Mawa toto. Mawa panas. Nggih. Caping gunung. Caping gunung. Nah. Panjake. Niki direncani marang gone jeneng. Oh nggih no. Nggih, setunggal. Barani sik. Mbak Lani. Barani. Mbak Laiki. Eh. Aku sing pilih sing budi iki. Sing pundi? Sini ki. Mbak Niki. Oke. Ayo Mbak Niki. Cilik. Sinten asmane? Mbak Nengki. Nengki. Oh, ada kaya jere nggonku kae. Sapa? Niki. Eh. Sede ngawur ae. Kowe ngoni-ngoni ning omah to. Ya beda ya cantik iki kok. Ngapunten lho, Mbak. Ojo macem-macem lho, iku nek macem-macem lebokke jare lho. Kowe sembrono to iki. Wis sedake dadi cacing lho. Lah nggih. Iki nek metu mandine wo nyedake wong limo sing gagal 10 kok. Wong limo sing gagal 10. Piye to ki? Wong limo. Nyedake wong limo sing gagal 10. Siap. Angel enten to gitu. Piye to ki? Mudeng ora kowe? Padha. Oke, Mbak Nengki. Monggo Mbak Nengki, ya ampun. Saya Iya, kesem-sem karo jenengan iki. Iya kalian boys. Jan, silak ngeluh dipijet-pijet. Terus Lha bojo lemu. Entek kacawet. Padha aku. lambung sakit. Rumang saku nek tetep anget. Nggih, Monggo, Mbak. Mbak Nengki, piyayine sih. Aku suwen nang piyayine.
Ayo, mbok yo dikanthi tok yen jumeneng tok. Dipegang tangannya Ayo, dong, dipegang dipegang tangannya. tangannya. Masa aku nanti kene lho. Tapi Bun. Aku malah katut aku. Azo andang tok. Andang tok. Mas. Bik, gue totok kroso lho, Bik. Gue sopan santun. Sarung iki cari di live streaming bareng Kayak kok. ngedang. Karo jojong kok kuwi to. Ora. Kowe ora jongkok ki to? Ora. Jongkok no. Seneng batinmu. Ya iya le. Sing tenan aku Ya, Allah Mbak, ya ampun. Iya Mbak. Anu mboten sak gendong-gendongan. Lah terus? Kuwi payah gemes malah ciloko. Lah piye, Mas? Dikira bangkok kok gendong kecil. Ini cuman ya ampun loh dia. Lah kok mesti ngato to, Mas? Akhirnya koyo bilang teroton. Mas ya, siji. Ya ampun. Untuk mengatasi loh ini. Bisa kato ta sih. Bukan ini, Bi. Nah, dua ini lho. Aku yo dikondong ngono kuwi, aku dikondong ngono kuwi. Ayo tet. Alah. Terus nang ngomong. Ngomong munggah dhewe nyapu. Ya beda dong sih ya beda. Iki yo manusa. Ayo. Yo ayo kita kenekno. Ngene. Ini piru. Aku ora tekan. Apa kuwi? Nah. Ayo. Nah, Caro ki salah sik pikiranmu barongan. Loh, aku nang tengah-tengah iki. Kaya arep buka pura sawit to. Kok kurang ajar kok iki. Buka pura ramen. Ngene iki ibarate iki lho pancuran kapit sendiang ora kok iki. Pancurane Mbak Sange. Ya pancurane ki ya Mas Unja. Terus sendange Ingsun karo Mbak Pengki. Mengki. Kowe to? Nengki. Mbak Nengki. Lah iya. Iki sing salah ora pancurane. Lah pane? Sing salah sendange. Lah kok iso? Ora tau dikuras gegeden lumuten ya. Tapi pancurane diri-diri. Gon kowe talem kok irang. Wah, apa ora sekali lah. Ayo. Dindingannya Mas Didin. Sering demegem. Nyaman meneh. Rasa mbok warai kok sing silet kok iki kencet kok iki. Nyak men yo kaya silet, silet. Ayo Mas Senjak dijengle. Iki menawa cewek. Persiapan lho ya. Jangan tipe pikirangan pokoknya yo. Ganggu jenenge jatamu keri aku. Ora kok ganggu. Lah kowe lho ndang ngene-ngene kok koyo angkrok. Mangkrok dhewe meneng ae. Gayane dhewe-dhewe. Ya Mas, keduren mana Mas? Anu pas kroso ora nggih. Ya ora. Ora kroso. Ora belas Nek ora kroso. Lintah kok jengle gajah. Syukur ra kowe. Mau Mbak Jane Mbak Ibu wis matur aja macem-macem. Anu Ya ngomong ya. oh jenenge lintah. Bus gajah. Rumah saya kowe. Lah saiki gentik giliran ingsun ayo renang. Iki lho, giliranku lho Mas Unja. Pokoke kudu penak era penak tenan engko bablas mlebu engko. Awake Sampe lho Mas. iso. Sepira lho, Apa Bapak. bungkem cangkeme ora gedhok. Ora dibungkem kaya radio rusak. Iki mbok enten pilo iki mbok enten pilo. Tore atau asu. Sekinten, Pak. Ya ampun. Iya. Rasa mbok warai. Ayo penyanyi dek iki sore mbok warai yen memajang janur kuning aku
wingi kleru kowe. Kleru ya. Lali takok piye to? Sampe ana radarana. Lah ngajeng lek kene kaya Bisa aku cangking. matur nuwun, Mbak. Matur nuwun. Nyangkinge lho. Kaya arep buak kucing. Sampai ini belum masuk kuliah yang ngene iku. Ya aku. Mulane kok rene ajine bias. Jare gaji piro iki lho semene? Ora kok diaji dhuwit ki ora. Terus Wis najan to cilik elek kaya ngopo ki wong lanang ki dadi kepala rumah tangga. masa semene iki ndase keluarga. Kok dasi keluarga kepala rumah tangga. Ya paling rendas. Ya aja dijowokke wonten dasi keluarga. Ya kudu bekti ngono. Seteng Mas seteng. Alah. Dandan kayak jam 6 lho Mas iki. Seteng Mas ngapain nih Mas? Ya dandan awit jam iki jam piro? Lho rupamu wis malih lho. Lho warok kuwi. Sebentar. Seteng Mas. Yen memacu. Musik artikulasine sing cetok. Oh ini Mas. Kleru iku Hah? men 5. Aku kleru Mas. Kowe kok kleru men 5 iku. Apa Mas? Artikulasi sing cetok. Lah kok apa tau? Yen memajang, Lah aku ki apa? memacang kok. Mengajak. Memajang nggih. Nah. Yen memajang sih. Seteng Mas. Anu Mas, raine klusen ya Mas. Terus apa? Yen memajang Nah, kedung-kedung tak sojar duduten tekku dono tekmu tekku dono tekku tekku dono tekmu tekku gandul tekku mentel gandul tekku mentel gandul tekku mentel gandul tekku mentel tak selanjar duduten selanjar duduten selanjar duduten selanjar duduten selanjar duduten aku nek kene. Nek kene lamun. Kleru ta? Kleru. Mbak. Rumah sapa jalan Jahat. Iya. yen memajang Iki ngopo terus wae? Ngono malah nguyuh piye kok. Pas pada lo pepes. Radarana Kowe anggere pulang sithik mili lho. Kaya apa? Iki lha kuwi kemekelan mesti mili ya. petawimu Ya lah kowe ngomong lho. Aku anggere kemekelan Madrid to. Wong edan. kaya ngono manggon cekake lah Kuwi ten aja kemekelan wong abet ramor lho. ya beda kaya mong karo tak selanjar duduten Bali rono neng ta. mong karo janur tak tudak sabar bos kuning Hai. Mati. kowe kleru ngasine kok Apa? sing nyuara sapa Kono. lah kenang apa kowe kok jembeng bae Dengleng. jengleng bae Golek sensasi liya. lah bedane apa mong ya padha klambine biru padha wedoke Siap. padha ayune Nah. padha duwe bolongan bedane apa Kene kalem kono galak. jenenge wong wedok galak kuwi metandake nek ndongake bojone iki dijabah leres mboten Ibu lho kuwi galak kabeh Ya nanti iya. Wong wedok ki ras terkuat tok. ngomongno
Padha ae. Padahal aku ngenten-ngenten iki ya ketok glending kae. Oh iya. Lho, anak ngomahno ya karo ibune ingah-ingih. Sak gagang kae wong lanang getak bojone goblok sakal kok. Oke kok. Padahal iki ya nang omah sampene wis isa ya mbah-mbah. Ae digo dhewe aja disiarke. Malah Padahal wong niki ning nggih sami mawon kok. saya jadi isin. Ngono ki saling membantu. Leres Mas Nggih. leres sangat nggih. Nah, umpah-umpah isa-isa ora kewajibane wong wedok. Ngono. Dadi wong lanang ya kudu ngewaki. Betul. Wajibane wong wedok ya mung siji. Apa? Taat karo sing kakung. Ya ampun. Ngono. Wajib. Dadi sing kakung perintah isa-isa yo mangkat. Ngono. Mbah-mbah yo mangkat kudu ngono. Wajib. Wajibe ya kudu siji taat. Nah, wong lanang aja waton perintah. Nek lanangane setugel ngene iki piye kok? Setugel yo. Tugel babrak apa ngene iki? Puncak setugel babrak apa? Ya mau piye? Dugel Kayune nopo? terus Puncak setugel babrak apa? ya dugel kayune jati. Oh, Senajan setugel iso nggo keri-keri. bos kelas. Ya ngono ye. Ibaratnya iki lho suwek dijenang katul iki lho Mas. Terus Gone ucek setugel mbok watu muncul. suwek go jenang katul. Gonamu cendek mbok watu muncul. Oh ya, macul ning lapangan. Nggo watu ucul mergo nggonmu Lah kekam. lah lah. Wes. Bisa. Ya ngono ye. Keruan. Ayo. Terus Monggo nek ning iki. Tak sampe warai iki penyanyi bandar kok pada presiden kok iki pada iki. Asli putih to Mbak jenengan? Mriki. Yo, asli mriki mawon. Oke ngapunten lho Mbak. Iya. Kenapa Mas piye? Wani. Boten. Boten. Eh. Boten. Asli mriki. Wani. Boten Mbak. Mbak ojo Mbak ampun nek mati datang ngecas Mbak ojo. Aku menungso Mbak ora. padake baterai lho. Boten. Eman-eman Mbak ojo. Ya. Mangga. Dijengleng lho Mas Sunja. Sampe lali. Nah, genting-genting. Jelas. Mbak, ijo Mbak. Sampeyan mriki aku tak sing kono. Iya. Kayak mau kok ngono terus tingalai. Heran aku. Aku kayak mau rong mbok kepakne lho. Lah salah mesare gua tuh ucul. Ngono meri. Etrok. Etok-etok. Ya ta. Entar dijengleng. Dah genti-genti. Dan gentingnya mriku, miki tik-crit ngoten. Banyak. Ndak genting. Ora penak kok. Mas, neh Mas, pisan kaki kok ora penak. Oh, titenono. Ya, ya. Jos. Ora penak. Ana mrene? Beda boleh. Oke aneh siji. Dituthuk iso mak bemok rumasake lho. Apa? Lho, Apa? bem Kisinan. Puncak kisinan. sapa? Puncak. Nanti ya itu. Aku heran. Ayo, Pak Cinta, baleni.
Ah, surah Kasyep munan Mas. bacut ngesle kok balik. Apaan sing besle? Iki mau. Baik, benar. pacitan kula tak kerang kalih cah gede dhuwur niki. Sing tak medeni apamu? Aku ora wedi karo tanganmu. Ora wedi karo sikilmu. Ora wedi karo manukmu. Ora enek sing tak medeni. Nyebrak kok. Kene matuk lho. Kadang-kadang asline nemoni kowe lho, Mas. Mas sebenarnya, Mbak. Iya, Mas. Matuk bleng lho. Nah, Lowo purwo. ya ini ngandani apa? Ngandani kowe. Lambemu kok ramen. Ojo ngono to, Mas. Mari gawe wirang to iki. Apik ya, Mas. Seneng batinmu. Iya iya, ya Pak ya. Mas. Baik, aku bayangin lho Bi. Piye, Mas? Umpamane bojoku kene Kok malah piye? dak malam pertama. Oh, wajar. Wis kaya lele cemplung kolam renang. Wis to. Lelenya aku kolam renang iki. Terus? Jadi mlebu munyer. Lah golek ya apa to Ya munyeri? kuwi bengi kolam iki. Lah ya apa lho. Masa ngono kuwi lah yo marai mbak iki marai don kulan. Ora ya Pak ya. Salim sik salim. Tos, tos, tos. Ya ampun. Kok iso munting kok ngasih kejune lanang kurang iki, lanang kurang. Nah, Lah kok munting? oh lebak iki lho sombonge ra Sombong ukur. piye, Mas? Wong kentol iki kayak kene lho. Mana mau nih, Mas? Kuwi lemet to, kuwi lemet. Jadi kayak dhuwur lho. Dasar Kurang iki kok. Terima, Mas. Hah? Terima. Wale. Iya. Biasane kono lek ngeteke kok. lagi nyangkin bae. Sepinten, Mas? Ya ampun. Banyak. Juragane blakon. Kenapa seblakon nang kono? Aku pesen blakon. Yo, Ki sapa? yo bojomu to. Lah bojoku ning nyapa kok pesen blakon kok sareng muntir. Pentilan lho kok blakon. Dek muntir pentilane maksud kowe piye iki? Lah wong tukang kedep pisah mosok dadi kowe blakon iki nyapa lho? Ya gak apa-apa kan yo jawani to. Kan iso manis. Ya ampun. Ono. Ya. Bojone iki karo iki wedi kok, Pak. Wis to. Wong cek lanang karo sing itu bosone melipir. Aja mbok lar ning kene tak lebokke jare kayak iso metu lho iku. Sebentar. Ya. Bosok kupingmu tantri-tantri karo kau lho. Panas masun cek sing cendak. Iya, Bi. Hujan. Panas hutan. Aling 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 aling. Hala sampai gunung. Sepi. Yo ben koyo basake anakku. Samping. Teriak ngene ya mboten? Nggih no. Iya. Oke. Nah. Wes sebenarnya kula napa debi? Uncak. Cepet gulai sing cilik kok. Wis dhewe. Iya, wes ah. Samping gunung. Reok iki koyo anu to pedang koyo aja kecek. Ya boten lho ya. Kita nanu lah to kita. Ayo dah bisa.
atine buri nek wong nggih. Nah, ayo, hati-hati, hati-hati. Hei. Apa gue? Aku kono. Dadi aku kono. Dadi aku kono. Ya. Salah keteke. Ayo. Hop. Pradadi Mas. Maksudmu piye, Ndang? Aku ngene. Nah, aku iki ngubengi joget. Mbak ayo mungkin Nah. juga. Ya. Namanya Joget. Edeka. Nah, beda aku. Edrekan iki ngono kuwi. Lah aku Dopora. gak. Walah. Lu Mas Mbak radong lho. Kowe ra dok. Mikir. Radong mikir. Lah kowe tolong ora? Ora. Mikir. Waduh tak cuwoke kok ramen to. Ya. Ya piye? Lah jare padha radonge. Lah iso. Cetot nano. Lek apa jenenge mau? Yen aku jengkeng ya. Ayo. Edrekan riok. Nggih. Edrekan jatir. Ayo baleni Gitu kene aku. Mas. Ya. Wah. Aduh. Oh, Dilek-dilek. Malah tengok. Woyo-woyo jos. anu Pak rampunge Pak. Sia-sia. Dadi. Rampunge Pak. Katimbang aku ra iso mulih aku. Nyapa to Mas ra iso mulih? Ah, ditekek kabel. Kita itu wis Ya wong loro iki arep deproke aku. Aku rumah sama kok kloset lho iki. Lah jare kon ledrek. Wong loro ngene arep deprok apa boyo iki lho. Aku karo nguyo yo. Lah apa? Sijine yo. Wong India. Aja nggo kuwi Mas, nggo nuntekmu dhewe wae. Apa duwe? Duwe, nggo nang ora to? Alah dindak isik. Dindak isik ya Mas yo. Nadian. Urung bolong rampung kapan di. Lah dalan metu tenan kok. Mas ini niki ning beton niku malah ora pati godak. Lah dalan. Jenengan ning ngarani iki monyet ngarani aku bro berarti Pak. Ayo. Ya ora mung kowe. Pak. Lah sapa? Iki yo katut. Iki sapa? Katut jenengan. Katut nanggap ledek getrek. Aku iki. Monggo. Ya. Nah, langsung terbias.
Bocah ganangnya bingung. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya. Kasih semangat. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya luar biasa. Mas Uncen malam ini luar biasa. Bisa jembali sandas-dasnya. Terima kasih. Aku jangan tulung. Bikin toh Mas. Bikin ini api-api loh. Ape-ape apa? Aku ngene iki ra iso balik kok. Kowe kudu tepuk tangan. Semangat. Aku ra iso balik. Amin. Aku ngene mau jaluk tulung. Walah, lah tak kira lah tanganmu ngene-ngene rek. Ngene-ngene. Tapi penonton seneng banget. Wis seneng kene. Balekne nani. Sopo kowe? Kan ketulanan kok. Lah ora Kamu aku. Ora tau Kok balik. gak pesen diimo? Yo ora. Mau yo wis ah. No. Urung rampung kok wis seneng. Urung rampung, Mas. Wis tak terus wae ora nampung. Lho kowe kok ya Aku ndereke yang muti kok. kok rumah aku kok era ngono wis megap-megap. Sepinten? Jam, mulai rasa turu engko. Ngati Rasa wae. Natian. Halo Natian. Natian. Ngapa kok ngerti aku? Lha kowe jenenge pesindet diulatke wong ora gelem turut kebon kono apa kuburan kono. Lho jenenge sindet iki diulatke wong akeh. Kok ditonton kok. Natian maton sarta Thank you.
saestu kok. Just Apa ngerti sing nom-nom kabeh? Langge, yang luar biasa dan biasa di Di luar. luar. Gila, Bagus-bagus ya pengrangit ya. biasa. Itu karo gonmu Ya kae. piye to, Mas? Kelihatan Aku kok piye? tua-tua orang. Kemantuan. Hai, tentil barang. Klek tembel wis sok pentil. Iya tempel. Mulai punya ya ya. Enggak. Sokor bisa. Biasa. Bundutan saking ingkang Hamengkugati. Ganti. Mbak Misti. Seni. Ya. Inci. Menika kula aturaken lagu rumiyin nika wonten saking Pak Rohadi Ketua Pok Darwis Wisata Kecamatan Sumawana, Nggih. Kabupaten Semarang. Derek nyimak lumantar live streaming request riuning langgam gelo ingkang nyekar sinden kalih bayi oke nggih. Matur nuwun ugi saking Kadan Sinoman Samen. Menika ngersakaken negara angin nyuwun Mbak Bella. Wonten malih Assalamualaikum Padahal saking Samen Timur, pemuda Samen Timur nyuwun lagu Jenok Mbak Bella Rusdiana. Nggih mangke juga begitu saged punaturaken. Nah, iki isih ana akeh iki tak undang. Nggih. Yo, kae ana Mbak Tias, ana Mbak Rani. Nggih. Yang sebelah timur ini ada Mbak Mike sama Mbak Bella. Nah, kamu dirian, monggo. Oh, jenengan sing tak apuri milih kok. Monggo aku. Lah nek kula sing milih ku bola-bali wis ndak bengi karo niki kok. Alah, aku lo milih aku kon bayar. Ora. Oh, Misalkan ini aku milih kon bayar kok. Milih apa pi? Milih kono kae silakan. bisa. Anu, sing mriki nggih. Nggih, boleh. Nah, iki kau mau kan sing gedhi. Nggih. Nah, sing saniki rada alit, Nggih. Oke. Rada alit. Mbak Bella. Bella. Terus dia Halo Mbak Bella. Selamat malam. Selamat Mas malam, Ujang, Kakak. Mbak Dami. Nggih to, sampean kesupen to kali kula. lali, Mbak. Lah nika teng pundi nika? Batu Retno kae lho. Seperti itu. Lali terusan kok mesti ngono. Mau yuk ditentek kok. Lek ditentek terus lali. Oh lah iya. Gampang. Aku ki sing nom-nom kuwi gampang lali kok. Nek si sapa-sapa? Ora. Oh malah ora. Ora. Kalian. Sing nom-nom kuwi lali ya. Nggih. Mbak Bella. Ya. Bella. Terus Diana. Oh, tak kira Bella kangen. Bella apa? Bella. Ora. Kok iso Bella kangen gitu. Kuwi utuh. Asline putih. Mriki Asli bukan. Oh, mriki kok ya? Nggih.
Pribumi. Ya. Nggih. Wonten pamundutan menapa Pak Dalang? Wonten negara angin wonten denok. Waduh nek lagu campursari kula iki rapati apal nggih. Mbah Lurah kala wau ngersake Asmaranala. Asmaranala menika duet kalih sinten Mbak Lurah? Lah ucap Oh Mas Ucap. nggih. Sing piye? Hi, nanti tak ciwit loh. Kamu. Aku jujur gak roh aku. Gak ngerti. Gak roh aku. Goreng, Nggih. goreng. Goreng ngerti orang goreng. Nggih, itune mboten ana apa. Nah, kuwi ora duit yo ora apa-apa. Ini anu kali Mas Setiawan Mbak pilih. Mas Setiawan nggih. Iki mumpung rada lemu lho iki Setiawan. Nah, biasanya nopo kuruke? Wong nggih. Sinten menika sing apa Mas Aksa? Oh, nggih. Sinten? Oh, nggih niku. Maksudnya Sapa? Sing di. nek apa? Nggih, kan sinten apa? Aja kaya ngono. Sing apa sinten? Lah sinten kula manut. Dina sewau. Napa niku sing irunge macung ki sapa? Endi? Sing irunge macung niku. Niku meniki nggih Barani. Oh, garane barane to. Nah, garane Barani. Lah kok pilih sing Aja. ora kok pilih sing ndi? Kula jane pilih iki tapi daerah apa? Ya wis iki pen. Gak apal kok niku. Coba. Monggo sing pundi Asmaranala saged negara angin nggih monggo. Nggih, Nah, nggih wonten. nggih. As. Nggih. Asmaranala. Oh, Apa Mbak? Asmaranala. ya Ya. monggo. Ih. Tajake pemusike. Yo Mas Bambang Belayen. Nanti lali ra. Oh, sing ngajeni Mas Bambang. Nggih. Tuku gedang kok ta? Dicepepi.